wong elek pi tekan somben nek tak bagus suwe mesti dadi yo kula timbang keblondrong ibumu milih sing elek sing sadir kuwi dhe pengajap dhe pengajap lho lek tak kandhani sesuk niki domongke karo anak-anakmu ya pakmu. Perkara aku milih kowe sing elek ngeten iki mergo wis dadi pilihane wong wedok. Aja nganti wong wedok karo wong lanang kok lara atine. Lho, upama kowe milih bojo nek iso milih sing kaya Rama elek ngene iki ya Allah. Lho, tomoh piye? Bojo ki apa kena ke sawangan. Lah nek ya mau sak rai petuntung kabeh kan ya. Nek sebab ora duwi iki karo polahe padha. Wong polah karo penake padha kok. Ngene. Mungkin ibu niko kan ayu gitu. Biasa pun mencari pawe selayu niko pantos lintang sing ganteng ora nang dikomelek sing sugih. Aku bondo. Wah, Romo ki biyen ora mesti sugih bondo kok. Jan sing kaya ora ndek isin. Menawi kanjeng ibu niko milih kanjeng Romo niko mboten milih perkawis nopo. Namung perkawis kemajuan. Oh, nah. Siji men perkara majune, loro men perkara tentreme. Mas iku sing maju ki apane? Wah, pancen untune Romo ki untu sing duwiti. Ngene. Ngene. Biyen ibumu wis tau matur. Kang Mas, perkawis panjenengan rupi kados ngaten batos kula tetep tresna. Wong tresna niku ora seko gebyaring rupa ning seko tumbukaning bondo. Siji. Sing ping pindho. Nek kula luwung bagus niku kleru. Mengko nek wong bagus rono-rono-rono disenengi karo wong wadon liya kula lara atine. Nek nek kaya panjenengan iku teng ati kula kok mboten wasmu lan. Apa meneh kok nganti wong do seneng wong gek irek kowe ra jego. Ini kok kok dari dulu kan di Romo paling dulu kalian coro. Pes do marem sing elek-elek bapak sawu. Iya Pak, anak iku ning luhurke karo wong tuwa ngelem karo wong tuwa ra mrono srongkos ketan boten menawi kok ngendawi. Kalau kalian masih to mrono sing ayu sing ganteng-ganteng. Ngono ki Rama seneng. Ping pengajape wong tuwa, kowe tak lumpuke kuwi ora ana liya ming siji. Gegayuane Rama arep mulyake kowe ana ing Majapahit. Seta kumitir. Kowe iki ngerti nek lakumu ki Rama ngerti. Nek kowe sok sobo ngono, sok tumindak ngono, ngono ki Rama ngerti. Ning tak tutup-tutupi wong Rama ki wong tuwa. Lah kula lamun nek Rama kasilipun kula wentahipun Rama. Lah jelas kok di Mas. Ning Sang Dwija Ratu Subasiti Kencana wungu ki jejering Ratu Majapahit. Nek iso kowe gayuh kamukten ana ing Majapahit nggih. Nggih. Tak uger Rama wonten ing kulo kulo kaliyan Kang Waseto dhewe iki biyen sadurunge dadi pepatih minangka kowe senopati kowe ya putri kepatihan ping leles kopi ning gegayuhan wekti kuwi wong kuwi kudu duwe gegayuhan inggih leres Anjasmara kowe iki wong ayu ning welinge bapak welinge Rama ayumu aja tok dolmu. Lho tegese iki esmu ki aja nganti gawe apa ki jenenge
wong-wong iki do kedanan sapa do kedanan karo kowe, kowe njupuk nglemeran, Romo ku kuwatir lho. Kanjeng Romo, piye? Kanteng ki mawon. Kanjeng Romo sak menika kahanan wonten ing Mojo Pahit, kanteng kanteng. Kula kaliyan Kang Mas Tepo menawi dipun parangaken kula badhe ngomong-ngomong wonten. Oh, jajak-jajak. Ah, yen ngono, gambe kowe wis minangka Senopati Agung. Ana ing Mojo Pahit tak parangake karo Joko Regol ana ing dalu kepatihan sanggup apa ora.
sabar cakup kanthi srana sok sapa wonge sing mlebu dalem kepatihan ora nganggo tapak asmane oh gender patih sing minulya ora dikeparengake tetap yen ono wiwit dumangi kowe jokore go kepatihan Thank you.
menika putranipun Kanjeng Adipati. Kula namung tiyang saking desa. Jadi kalau tak kuliah kita
iki kepatian lho. Nek kepengin ngerti karo aku, iki kamas seto aku mikir Senopati ana ing Raja Majapahit putra putra Dalem Kanjeng Patih Kang Wilono Patih Lo Gender. Kowe durung ngerti aku. Aku ora takon. Dewe. Kepengin mau. Bukan kowe gila. Eh, kowe ngomong kok ngono kanca-kanca relawan kene lho, mbok kan golek iki kowe. Kan iki kanca-kanca relawan kedon dulu. Nanti seminggu ya. Mas, seminggu ngilang. Pokoke nyuwun marang punten. Kuwi jeneng Patih Gender, yen ranggo tak. Yen ora nganggo tak Pak Asno Patih Gender, dadi larang mak. Ngopo? Kok pundi menika? Kok menika bahasa langsung kok. Ingkang luwe lara menika
kulo kalian kang asito. Lah kang mbok andas moro kok mboten paringi kulo malah. Oh enjas. Nah, kowe iki wong wedok apa to, Jas? Jas ya kamu. Kulo iki wis makan Jawa kok loro. Kok melu-melu Jawa? Lah kalau wingi romo ngendika ngaten. Piye? Nek kang mlebet pantian menika menawi mboten ngasto tanda tangan tok saking romo mboten atas. Menawi kula menika rayi dalem to. Nek panjenengan nang mriku ya gune omahe dhewe kok rentur ra wong gendang. Thank you.
Kencono. Oh, dia Ayu Kencono. Alif to boyongan. Ini kan Mas. Kowe cerak bojomu kok raimu sungkrut kok. Ini boten. Kula srut menika lha panjenengan badhe karo malih to Mas? Kula nggih boten mila nek panjenengan badhe karo malih. Arep aku bojomu nek aku tetep tak gilir. Adil. Kosek to. Koe iki sak suwene mapan ana blombangan ngene. Lah. Blombangan, mas blombangan urae. Blombangan. Koe njaluk apa-apa tak turuti, njaluk apa-apa tak turuti. Iki mongko wis antarane wis peh 3 sasi kowe ora bobok lho aku. Mbak. Mbak. Halo. Mbak. Rotan botan urae. Kulo dereng kamu. Ayo malah ape to? Yo bobok. Koe mengko giliran kowe siki ya ta, kowe nek rampung kowe terus kowe. Aku lo gak izin lo rae. Kowe karo kiri. Ayo rek. Wong bojoan kuwi kudu kesel lahir batin. Lah nggih nek kan dengan padha karo malah nggih kula ben mboten tres kula malah njenengan. Lah jangan kok lak telu dina. Mboten. Kowe Senin, Selasa, rencana Rebo. Kemis kowe meneh, ya ta? Sebuah kae kencana Rebo Setu. Minggu Brai. Minggu ne Sote. Napa panjenengan nggih mboten lemes? Loh. Halo, patah lemes. Bombeni pitikos. Tamake lemes sedanten. Halah kowe sing iso mengadekka. Di lho. Nek tak sawang suwe-suwe kok saya kenes. Kowe tak yo. Kok. Iki tak wong ngadek kene. Ora sadar dak nganggo nesu, kabeh iki dipikir. Aku ki bojomu lha kok semono. Senake iki. Lah ora wong angel temen. Ku yo sirah karo selendang padha. Oh, tak kemak nek sik mriki-mriki. Aku gumun nek ngadeg terus iki doraku kok nek ngene kok pas yo. Pas marane nek sik pas niku nggih. Oh, iso pas terus. Hei. Ori. Hei, wong karo aku. Kowe ora sadha nesu, ora sadha jengkel-jengkelan. Mergo dadi ucap janjiku nalika semana. Kowe dadi putra apa putri boyongan yang blambangan kene. Kowe putrane kakang angkat kita, kowe anake angkat kita. Aku anak angkat jung. Ya ketak BKB. Mula nalika semana jaman bedhai blambangan. Dina Selasa Kliwon
Kula. Aku gak pikir. Tak kuli urae. Ana dina napa? Dina Selasa kliwat kan iki. Ning kamare ditompo. Ditompo. Ditampi ni urae. Tapi dah semua. Apa dah nanto? Nanto. Dah semua. Wajak kok. Wong pinter, wong goblok kok, wong ngerti tulis. Nek Selasa kliwat iki ora ana. Anane Selasa kliwon utawa Selasa legi. Legi. Ora ana Selasa kliwat. Terus sasine sasi Jumat lawas. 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 Toprak bayaranmu. Sasine Jumadi lawas. Lawas. Wah, pokoke nek Jumadi iki anake Pak Kirno. Putrane sing Kirno. Jumadi niku. Kirno. Jumadi anake Pak Kirno. Jumadi anake Pak Kirno. Taune taun. Bebas. Kan bebas. Dadi sak karepe. Tentu yang dia ingin colomu ngapusi minteri karo minak jigo minak jigo minak jigo aku lari biasa gak pinter karena tuh gak ada bayaran segini segini apa ya segini segini iki cekok yang dihayu kencana wungu nate ngapusi karo minak jengkol joko umbaran maune joko umbaran iki sing bagus kok iso kae dadi kaya kenalin panjenengan badhe karo kalian apa kok kencana wungu ingkang badhe kesah saking kadipaten babangan niku kuyangan kuyangan. Blambangan adipati kondang kalopo jayeng palugon uru bespo yo Joko Umbaran yo minak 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 sido kencalowu cetho yen bakal gauntran-untran yo terus kudu lho siapa wae yo pol ketap maca pae dadi karepan. Thank you.
Damar Wulan. Kowe Damar Wulan, lha kowe dhek arep apa kok ngadang turu Brisma ya? Aku seorang rawuhan. Saking adipati. Lu gendel. Terus adi penjagane Rigul. Kaku. Kowe saiki sumingkir. Sumingkir timbang engko dadi badan ngene. Sumingkir. Thank you.
Ora kudu ditekel wis kadek dhewe. Wis. Kowe wis mikir apa ora? Ora. Sumenggen? Ora. Ora kalsen tekan mati pinak iki yo. Thank you.